Wah, wah, wah. Yen kandhanmu angel, piye enake Kakang butuh terong? Alung dudi antemi wae kesuwen. Yen nganti Sang Prabu dalem ra ono ngerti. Pasukane Sri Rama nganti tekan kene iki. Weh, weh, weh bakal cilaka. Awake dhewe bakal nampa nara pidana, nampa mawurka Sang Prabu dalem. Wah, wah. Yen pancen kowe kepengin jajal kesaktiane Hanuman. Yo, maju wae. Ayo golek papan sing jembar. Yo. Thank you.